L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Pagapeluk turung kliwat, lansa vaya-vayae, varian anyar piso tumeko koyo mangkono, anggone Bapak Presiden Sam Toki matur ono dino Selasa tanggal 1 Maret nalikane ono ing pertemuan pemimpin negara CARICOM angka 33 ono ing kutha San Pedro Belis. Ono sesi iki perkara COVID-19 lan impact iki masyarakat wilayah Karaibis kita perlu namat ake solidaritas sak podo-podo peparengan regional lan internasional. Ono dino Senin tanggal 8 Februari, Bapak Menteri Bronto Sumoharjo wis jumenengake Belaits Komisi Pemilihan Umum tahun 2020 ono ing gedung Lalaruk lan komisi iki nduweni tujuan bantu omderat verkisingen lan maringi saran mutus ake sak mubarang kanggo rancangan pemilihan umum sing bakal tumeko. Direktorat Arbeidsinspeksi songko Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken AWJ ono dino 1 Maret tahun 2022 ngayok 75 tahun. Menteri Risma Kuldipsing maringi mangayu pakyo marang direksi saf lan kumpulan karyawan. Arbeidsinspeksi sing duweni panguasan peraturan undang-undang kanggo persetujuan karyawan lan isine persetujuan lan joko keamanane para karyawan anggone podo nyambut gawe. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.